Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini proses memasak ya guys ya. Ngedang botok, Ngedang botok. nggo metil. Ki nek ning kene iki ape metil tebu guys. Dadi nek metil tebu ki kudu bancaan. Karo goreng titik. Iki kulupane. Kingko metil tebu enek patanggon guys, guri omah, brogantung, tlaga karo pencol. Ini tak bukain. Boleh enggak? Aku gak iso. Bukain nganggo peso. Kan jebok peso. Nah ngambil peso. Piye nek omong mbok pinjem peso ngono. Ore, awas kena. Dari nih. Landep kok. Sik toh. Jadi guys, nek meteli nak ning kene yo nganggo iki jenenge kupat lepet. Nek iki lontonge dipangan dhewe guys. Nah iki kulupane dienggo engko. Iki wis digodhog iki. Oke. Iki mau iki berkat konggone lek rumbak. Konggone lek rumino. Terone lek mino. Kowe mbok pangan iki to anu. Boleh lho, Dek. Oh. Iki sing kene dhewe gak kena, Mbak. Mlerak. Piye nek mlerak? Piye? Lambemu piye, Nan? Nek ngene piye? Iya sebentar, Dek. Apa kuwi? Apa, Nan? Kena apa? Iya segede, Nak. Dek kira apa tadi ini kulot ini? Terus garing kuwi, Mbak. Hah? Ini sebelah ya? Mau kan soalnya kan takaran kantang ya. Jadi biasa sisa-sisa. Sama kantang ya segede. Lengane kurang. Jane enak jane. Aku tuh panggilan aku itu. Dengaran lengone kuwi mae. Aku sing kebun. Kowe? Oh, enggak aku senukane kuwi. Walah. Aku sing lek tropical kuwi 2 liter loh. Bisa nih fortune loro iki turah ada itu. Berarti kan iki 2 liter punjul. Pak sing fortune loro gak ngebeki. Masane. Berarti kan fortune saiki jane 1 liter, Pak. Wis mateng, guys. Oh. Nek sebludos wis mateng. Wes lho. Kangkang koyo ngene kok, So. Dolanan apa kok ngono? Dolanan.
Iya, kulah betul tidak dulu. Iya. Itu tolong lumane cewek itu. Lumane. Yes, yes. Tak gurangnya satu. Iba. Entah nih ini. Iya. Proses kedua, guys. Aduh, salah nyemplung. Pak Tipis ku keblok ku lho untuk talinya, Bu. Saling nyurung adus. Banget kuwi lho berdolanan kocan. Apa tuh tipis iki lho? Tipis keblok. Wis sibuk dhewe-dhewe. Mana ngene? Aku bilang itu keblok. Iki sing terakhir, Mbak. Ya, Tambah singkat. Makasih, makasih. Iya. Iya, kau. Wah, ini sampe kok enak nih, nang Anak len. Mantap pisan. Halo. Jenjet. Goreng api, anjir. Yuk no kabeh lah, Mbak. Tak langsung guys. Iyalah. Garingan itu kan. Emang bledos nek ati, Mbak? Yo. Api, gas, biar. Mimu iki digek kabeh nyapa, Mak? Gak, wes. Kenapa, Bos? Sampai botak. Lup. Panganane kudu mambu tangan. Gak enak nek gak mambu tangan. Iki asine kurang, guys, nganune. Nganune ya, Mak. Ambil ya. Iya. Gak. Mosok. Ambil loro kok kurang ki lho nang ngisor lho. Jadi Mbak Puji kurang. Kurang. Iki lho, guys, sing minat iki lho, nggenmu nak ning nek medel jagung apa tebu ngono kae nganggo ngene iki poga. Nek ning kene wajib nganggo ngene iki. Yo gak wajib sih, tapi nek pakku wajib nganggo ngene iki. Wis. Urung teko ngisor no. Uji nanti. Oh, alah, ngisor cek nganu no. Golek kecap. Mau tuku kecap. Tahune jupuk kok nang mahlar. Delok nang omah ya lho. Gak apa? Delok nang omah ben enak. Lho, Wis terus urung engko tak ambek anu delok to. ini guys, ini kepanggangi ki enek papat. Siki bumbu mie guys, mie dikecapi ngono kae. Ki mbok ki tahu loro ki apa dienggo apa ki? Seger ngono. Iki sayurane nggo mie, iki sosisenan. Aku tak sing agung iki, Mak. Tahune ning nggo ndi, Mbak? Tahu. Ngar kompor. Ngarep kompor. Tak coba ya. Iya. Iki proses apa ngene iki, Mbak? Jenenge ngambeng. Proses ambeng-ambeng, guys. Jangger tenan. Nek iki mangane ning kono wae. Wis.
Ora eling diet-dietan. Nah ya. Ki ning dhisik oh. Bapak iki Ning dhisik, Pak. Telaga. sing itu. Lho. Lho jare nganu langgone lek gembos. Panggang. Balik eneh lah. Iya kayak gembos loro kene mbek gantung. Ngene gembos sampai ngene dhewe terus nguri omah kuwi mbek gantung. Iki ada apa nih? Wis nembak. Dijumpak nggak Mas? Kupat. Kita tambah sithik. Engko kupate engko ae. Dadi plastik. Iki ngguri omah. Ya pokoke iki ngguri omah, ngene lek gembos, ngene tlaga karo bruk gantung, guys. Iki proses nganu mine. Walah dadine wake ya bae mine. Ya kan tambah tahu mbek sayur. Ya wis nek gak apa-apa. Diakai mine. Kulepe sithik ae. Duwe iki mie ngantek teko sore iso to? So. Soalnya garing enggak Boleh diwek sambel pecel wae enak wae. Iya. No anggumu paling kurang pedes. Apa? Mini. Ya mbok switik kok. Ngiler. Sekarang numpang ini. Iya, Gani. sudah. Kayak diwek panggang sih. Ini guys, ngono ae aku tak njupuk Afnan. Wong wis suwi ngene lek Tri. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.